warahmatullahi wabarakatuh. Fatihah ila hamdina lil mustafa alhamdulillah syafina wa rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam wa alhamdulillahi rabbil alamin maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي Rabbi zidna ilma wa zidna fahma wa ta'ala muttaqina imama Allahumma iftah lana futuha al-arifin wa ta'ala lana khalisatan wa mustaqbalin wa hamna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi dzikrihi. Bismillahirrahmanirrahim. An Mu'ad al-haditsu utawi iki kono hadis atas sidungan kaping 9. An Mu'ad diriwayatkan saking Mu'ad bin Jabal kang dadi putrane Jabal. Radhiya mengpikir dari Allah subhanahu Allah Ta'ala halim maulu subhanahu Allah anu saking Mu'ad bin Jabal anahu yang satu menai Mu'ad bin Jabal kola iku ngendika subhanahu Mu'ad bin Jabal kola ngendika subhanahu Rasulullah subhanahu utusane Allah sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu Allah Ta'ala halim maulu subhanahu Allah alaihi ing atase Rasulullah wa sallam lan kibaring keselamatan sinten Allah ing Rasulullah. Ya kulo ngendika Allah sinten Allah. Ya bani Adam, anak Adam. Istahi isino sapa sira minni saking ingsun. Inda maksiatika indal nalikane maksiat sira. Wa ana utawi ingsun astahi iku isin sapa ingsun mingka saking sira. Yaumal ardi indal dina kiamat al-akbarika. Wala u'adibu mongko ora bakal ngadab sapa ingsun ka ingsun. Iki hadis diriwayatake saking Mu'ad bin Jabal kanjeng Nabi dawuh ing hadis qudsi kanjeng Nabi dawuh Allah dawuh ya bani Adam istahyi minni inda maksiatika anak Adam isino sapa sira nuwun pas sira nglakoni maksiat iki kula panjenengan lek badhe ajenge maksiat iku dikekeh izin kare dikekeh sungkan kare wa ana astahi minka yaumal ardi Gusti Allah niku nggih sungkan nggone dina kiamat benjing Gusti Allah niku nggih sungkan lek badhe ngadab kula panjenengan lek panjenengan niku sungkan nglakoni maksiat tek kados kula niku nyegani tiyang nungkani tiyang mesti tiyange nggih sungkan karo kula sing kare kula sami. Orang makhluk kok sungkan melakukan maksiat kali Gusti Allah, maka Gusti Allah niku nggih sungkan lek badhe ngadep teng neraka iki. Teng akhirat iki. Gusti Allah niku nggih sungkan badhe ngadep teng dina akhir, wong sing sungkan pas ketika melakukan maksiat Gusti Allah niku nggih sungkan lek badhe ngadep teng dina kiamat iki. Ya bani Adam, anak Adam, tub tobato sapa sira ilaiya maring ingsun. Akramu mongko bakal mulyakno sapa ingsun ka ing sira karo matal anbiya kelawan kemuliaan pira-pira
Gusti Allah dalam instruksi, ya bani Adam tub ilayya, anak Adam tobat sapa sira lek awakmu tobat karo aku, mongko aku bakal ngekei kemuliaan kaya kemuliaane para nabi. Terus yang akan tobat barang Gusti Allah niku bakal dibarengi karo Gusti Allah kemuliaane niku kados kemuliaane para nabi. Ya bani Adam, anak Adam la tuhawil ojo mindah sapa sira qalbaka ing atine sira ani saking ingsun fa innaka kana satune sira in hawalta lamun mindah sapa sira qalbaka ing atine sira ani saking ingsun utilu mongko bakal nginakno sapa ingsun ka ing sira bala ansuru nuri ora bakal nulung sapa ingsun ka ing sira ya benar tapi anak Adam la tuhawil qalbaka ojo atimu ojo sampe pindah teko selain aku. Ojo atimu ojo sampe pindah selain aku. Boleh ketika atimu pindah iman kepada aku bakal minta awakmu lan ora bakal nulungi aku. Makane iku wonten donga niku ya muqallibal qulub tabrik qalbi alati. Mahebat yang membolak-balikkan hati, tetapkanlah imanku ini di atas agama. Jadi wong nek atine niku berpaling kali pangeran iki bakal nginakno niku ora bakal. Ya anak Adam, dulu anak Adam. Laulah kita lamun nemoni sapa sira. Ni ingsun yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Kama akalan iku tetep ing dalem sumbertane sira. Hasanatun ta pira-pira kebagusan. Misla ahli ardi alis padane penduduk lam akbal mongko ora bakal madhep sapa ingsun mingka saking sira hatta tusaddiqa sing bener sapa sira ni ing ingsun biwakti kelawan janji ingsun wa'idi lan ancaman ingsun ya pangeran ati siap Adam lawan kita yaumul kiamat anak Adam awakmu nemoni aku nang dina kiamat awakmu nggawa seabet keapian padha karo saisi bumi keapian aku ora bakal ngampuni awakmu, aku ora bakal madhep nek awakmu sampai awakmu iman ngene. Wong sing duwe kaapian kuwata Pak tapi boten iman kali Gusti Allah iki boten saged. Tiyang sing damel lampu niki niku ganjarane sepake iki. Maka napa lampu niki saged damel napa penerangan, saged damel sholat. Tapi sing damel lampu niki yang sing boten Islam. Sing damel pesawat itu dia kafir boten Islam. Manfaatnya bakal yang sing damel HP itu boten Islam. Masih yang damel Microsoft atau Google, lampu, pesawat, mobil, rata-rata di boten Islam. Itu manfaatnya gede banget, gede. Tapi yang niku boten iman ngene Gusti Allah. Kalau Gusti Allah nggih boten bakal mlebu surgane Gusti Allah. Amarga napa? Ibarat wong niku badhe tindakan teng luar negeri. Niku enggak kudu gadah visa. Kudu gadah paspor, kudu gadah visa. Sakake duwe panjenengan lek badhe nang luar negeri, lek boten gadah visa, boten gadah paspor, boten saged niku. Badhe numpak sepur, badhe di Surabaya. Jenengan itu sakake duwe jenengan lek boten gadah tiket, boten saged numpak sepur. Sami karo Gusti. Manfaatnya dunia niku sak pirang-pirang kados damel lampu niki. Manfaatnya sing damel pesawat niku sak pirang-pirang. Manfaatnya sing damel HP niku kemana sanget. Tapi boten angset, boten gadai kunci. Boten gadai kunci damel mlebet swargane Gusti Allah. Niku napa iman marang Gusti, iman marang Gusti. Jadi percuma kebaikan yang manfaatnya niku teng dunya tok, tapi teng akhirat niku boten asal mlebet gare swarga. Mergo kuncine niku boten gadah. Yang niku boten gadai kunci sing damel mlebet swarga. Kan miftahul jannah la ilaha illallah. Kunci swarga niku la ilaha illallah. Terus amalan yang sing damel lampu niku manfaatnya boten sangat, cuma dipercuma keting akhirat. Mergo boten iman kali Gusti Allah, boten gadai kuncinya swarga. Nah, ya benar Adam, anak Adam. Ini ing satemene ingsun.
Ana utawi ingsun ar-razzaqu iku dat kang maha awe rezeki. Wa anta utawi sira al-marzuqu iku wong sing diwenehi rezeki. Wa anta utawi sira taklamu iku ngerti sapa sira ani ing satemene ingsun wa fi iku nggoni sapa ingsun ka ing sira. Rizqoka ing rizkine sira fala takruk mongko aja ninggal sapa sira taati ing taat ingsun bisa babi rizki lawan sebab rizki fa innaka mongko satemene sira intarok ta'ala meninggal sapa sira taati ing taat ingsun bisa babi rizki lawan sebab rizkine sira ajabtu mongko jalari sapa ingsun alaika ing rizki sira buku bagi ing siksa. Itu ya pangeran telah kusiap nada aku ikut sing moho ngawai rezeki. Lek awakmu kuwi sing tak wae rezeki. Lah aku yang ngerti. Lek aku iku kaya rezeki awakmu. Lek awakmu tak kaya rezeki, mongko awakmu ojo ninggal taat barang aku sebab kowe tak dai rezeki. Fa inna ka inta taati bisa babi rezeki ojo alaika ubati. Lek awakmu ninggal taat barang aku mergo sebab aku ngekei rezeki awakmu, mongko aku bakal jalari siksa pun pada awakmu. Terus kula panjenengan masih maringi rezeki kalian, sing dibarengi rezeki kalian pangeran. Padahal pangeran niku merintah taat. Perintah kita perintah kula panjenengan niku taat. Wong lek dikei rezeki, wong lek dikei napa-napa niku kan mestine kudu nurut kalian sing kene. Terus maringi rezeki niku pangeran. Nah, dan itu turut kalian apa ngawat sih diperintah kalian Gusti Allah sholat terus peraturan pengen. Wonten bos dikai ono anak buah diparingi hadiah kayak duit kalian bersih. Nah anak buah itu biasanya itu turut lihat si bapak kalian bersih. Mereka yang sering dikai duit kalau bisa mi sehingga kayak rezeki makhluk itu nggak Gusti Allah. Makanya kalau pacaran dikai taat ini Gusti Allah. Ojo sampai mergo rezeki ini kula panjenengan niku tetesaken ninggal taat kalian. Ya benar Adam doa Adam ifat jogo sapa sira lima ingsun hadil khisola ikilah tingkah al khamsah kang wala kalam iku tetep duwe sira al jannatu utawi swarga. Anak Adam jogo lima tingkah iki mau mongko awakmu bakal mlebu swarga. Sing pertama kula panjenengan iku dikikit ingsin kali pangeran lan pas nalika badhe nglakoni maksiat. Mergo Gusti Allah nek sungkan badhe nyiksa dan kanggo umat sing sungkan nglakoni maksiat. Nomor kali kula panjenengan bikin tobat marang Gusti Allah. Wong sing tobat mengenai Gusti Allah niku keutamaane padha karo matal anbiya, kaya kemuliaane para nabi. Nomor 3 ojo sampai kula panjenengan niku pindah atine kula panjenengan mengenai Gusti Allah, sapa Gusti Allah. Nomor sekawan lek nomor sekawan lamun to menungso kok nemoni dina kiamat. Gusti Allah niku nemu wong dina kiamat gawa keapian sak abrik dunya niku ya ora bakal karo Gusti Allah, ora digubris karo Gusti Allah nek tiyang niku mboten iman kalih Gusti Allah. Nomor gangsal ya benar Adam ini anak ar-razzaq. Saya kaya rezeki niku pangeran, kula panjenengan diparingi rezeki pangeran, kula mboten angsal ninggal taat barang kula panjenengan mboten angsal ninggal taat barang. Lek limo niki kula panjenengan niku jaga dawuh pangeran wala kal jannah. Kula panjenengan niku angsal swargane pangeran. Ya ikhwani tu kanca ingsun, la taktamu aja susah sapa sira ala rezeki ing atase rezeki. Wala yamna'u lan ora nyegah ing sira kabeh rezeki apa rezekine sira kabeh anito ati saking taat bisa babi lillahi ta'ala kelawan sebab pengendikane Allah Ta'ala wa min dabbatin fil ardi ila 'ala Allahi rizqa ila 'ala Allahi rizqa lan ora ana utawi makhluk gemetan mangkang fil ardi ing dalem bumi ila 'ala Allahi kejaba iku tetep ing atase Allah rizqa utawi rezekine iki wonten mawida saking si Abu Bakar Al-Usmani. Kanca-kancaku, saudaraku, aja susah lek masalah rezeki. Rezeki niku ora bakal mencegah awakmu. Mergo napa?
mergo dawuhe pangeran iku wa ma min dabatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Ora ana makhluk mangkang nang bumi kecuali iku dicukupi kalih pangeran. Kados semut dicukupi kalih pangeran rezekine. Kados cicak dicukupi kalih pangeran rezekine. Mumpun kecukupan kabeh. Semut, laler, iku mumpun ditaker rezekine masing-masing. Secara logika, itu sebetulnya masuk akal. Ada cecek rezekine nyamuk. Ada cecek itu nempel dengan awan-awan. Nyamuk itu hiber. Itu masuk akal secara logika. Itu masalah cuma panjenengan itu dikitkan kalian dawe Imam As-Suri butuh usaha khawatir masalah rezeki. Kok kewan makan kewan melata dengan bumi ini pun dicukupi rezeki kalian. Fi hikayat Ibrahim lan itu tetap dalam cerita Ibrahim bin Adham kan dadi putra Adam rahmatullahi alaihi. Bahkan lan ono sebab tobat apa sebab tobaté Ibrahim bin Adham. Annahu ing satemene Ibrahim bin Adham kana iku ana sapa Ibrahim bin Adham yaumah dalam dina minal ayami saking pira-pira dina. Raja metu sapa Ibrahim bin Adham lasuiti mari buku. Panazala mudun lungguh sapa Ibrahim bin Adham mangsilan ing panggonan babasa tolong bener sapa Ibrahim bin Adham sufrata ing lemek. Riyak pula supaya mangan sapa Ibrahim bin Adham at-ta'ama itu wonten sebab tobaté Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham niku pemimpin sufi, pemimpin ahli sufi, wong tarekat yang tasawuf. Suatu ketika Ibrahim bin Adham niku badhe berburu, manggon baru kemudian terus manggon ing panggonan gelar lemek. Gelar lemek badhe makan panganan, makan gandum. Kadalika fabena makna kadalika saat teko apa guru pun apa maru gagak alat-alat wa khodalan ngalap sapa apa guru minasufrati saking lemek kubezat ing roti ini korhi kelawan tutuke guru batolan iber apa guru fil hawa ing dalam alam. Nah kemudian pas gelar lemek itu mau Ibrahim bin Adham itu badhe mangan roti kok tiba-tiba orang alat-alat nutuk rotine Ibrahim bin Adham itu apa? Rotine Ibrahim bin Adham dijupuk kalimat alat-alat itu. Kata ajaba nuli gawok sapa Ibrahim dari kasane mengkono-mengkono manuk alat-alat. Karo ibala numpak sapa Ibrahim farsau ing jalan Ibrahim. Badahaba numpak sapa Ibrahim ila khalqi tayri maring burine manuk. Kata soida sing munggah apa al-ghurabu apa alat-alat ila jabal maring air gunung. Aku barulah hilang maupun bulog an-aini Ibrahim saking pribadi Ibrahim. Kemudian Ibrahim bin Adham berkata, ini apa? Tiba-tiba manuk alat-alat kok moro-moro tuncuk roti digudak oleh Ibrahim bin Adham. Digudak ditutup manuk itu Ibrahim nanti digudak oleh Ibrahim bin Adham. Moro-moro manuk itu kok tiba-tiba munggah mengenai bulu, sesuatu bergulungan. Kemudian digudak terus oleh Ibrahim bin Adham. Mengenai gunung itu. Para kami bagian dari kalkula. Kemudian Ibrahim bin Adham itu ningali manuk gagak alam-alam nikau soal kaduan. Para madana dalam semasa kemudian soal Ibrahim orang mongko hilang mongko alam-alam. Kemudian pas ketika alam-alam itu dibusak kali Ibrahim, diceluk kali Ibrahim bin Adham hilang dari jangkauan matanya Ibrahim bin Adham. Para Ibrahim rajulan masdudan bidan. Kemudian itu ternyata Ibrahim bin Adham pas budak manuk iku wau nang daerah pergunungan itu ketemu wong lanang itu dibondo. Tangane itu dibondo, sikile itu dibondo, ditaleni. Mutot sekali kali itu posisinya itu turu ditaleni. Itu Ibrahim bin Adham ketemu di gunung gara-gara budak manuk itu. Falamar arule dalam semasa ningali sapa Ibrahim dari karojula ing mengkono-mengkono malah wong lanang ala hadhil halati ing atas latika nazala mongko mutun sapa Ibrahim anfarsi saking jalan Ibrahim bin Adham bakala lan dari sapa Ibrahim basa ala lan takon sapa Ibrahim anhali saking keadaan rajul kisah lan rajul. Kemudian Ibrahim bin Adham itu ngudari bondone wong lanang iku. Apa tali sing dibondo niku.
diudari kali Ibrahim bin Adham. Maka kemudian dia wong lanang niku sing bodoh niku ngomong kali Ibrahim bin Adham, ini untuk kajian aku itu aslinya pedagang. Aku wong dagang, pas aku main pedagang itu aku dibegal kok. Bondo-bondoku itu dijupli kabeh, aku dijual tosi, aku dikonomi, aku ditalengi dulu. Selama 7 dina iki uripku iku dijamin kali Gusti Allah. Selama 7 dina aku nek gunung, gak ana wong sing nulungi aku, gak ana sapa-sapa sing ngerti aku kecuali manuk iku mau sing nolong rotimu iki bener. Manuk iku mau bendina keimane aku. Aku 7 dina nek ditali, manuk iku mau manuk ala-ala pikau iku mau keimanan aku. Nah, setiap kali manuk iku mau keimanan iku nempel nang dodoku kalau tutuke iku nyuapi, berarti iku loloh dari aku. Mergo tanganku sikil ditali karo perampok itu. Kemudian saya tanya Ibrahim itu turun cerita waktu itu, merasa tanya Ibrahim itu nggone Ka'bah, dari Ka'bah, kata wasolah el Ka'bah. Kemudian saya tanya Ibrahim bin Adham itu ngorong di Ka'bah. Bahasa karo lan syukur sapa saya tanya Ibrahim bin Adham, Allah Taala yang ngorong Rasul. Mas dalam uji sinten Ibrahim bin Adham alaihi ing atas Allah. Kemudian saya Ibrahim bin Adham niku mau ing Ka'bah, gara-gara dia kejadian niku kemudian uji oleh Gusti Allah mengucap wa may tawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Sapa wong sing tawakal marang Gusti Allah, sapa wong sing pasrah marang Gusti Allah, mongko bakal dijupuri kalih Gusti Allah. Aduh ceritane wong lanang dikalani dibodho gunung kalau sing ngerti goro-goro manuk alap-alap niku nyolong rotine Ibrahim bin Adham niku mara ngene gunung budak manuk niku. Dan manuk niku terus ketemu lanang niku dibondo dan dikatakan kok ternyata sing uripe sing rezeki niku tetep Gusti Allah melalui perantara manuk alap-alap niku. Lha niku iki nanti asal terus niku saking al-mafullah Kiai Jamaluddin Ahmad. Dia niku wonten yang niku ngetes pangeran Gusti Allah niku ditet-tetan niku. Aku tak jajal ngetes pangeran. Pancen pangeran niku ngekeki rezeki sing wis pasti ditaken karo pangeran, gak mungkin berubah mungkin kurang. Saiki aku tak ngetes karo pangeran. Dites. Tiange niku moro-moro munggah ning gunung sedina, rong dina. Kemudian kowe betul apa? Mergo dites pangeran niku. Akhirnya menggali gunung, pirang dina durung mangan gitu. Sampai suatu ketika di puncak gunung itu sampai seminggu. Yang ini biasa mengetes pengajian biasa. Tiba-tiba wonten pendaki gunung, orang cahnom pendaki gunung niku nggih munggah gunung goro-goro tersesat. Niku goro-goro tersesat gara-gara niku munggah gunung niku. Ketemu kali tiang sing ngetes pengiran niku tentang masalah tersebut. Ditakoni jalan, kita sing kula minimal takon jalan menawa wong sing ngetes. Pak dalane mudhun niku pundi? Boten dijawab. Wong iku meneng ae, mergo ngetes. Padahal niku seminggu iki boten dereng darang dan dalane mudhun niku pundi? Kula tersesat. Boten dijawab. Jenengan niku sampun ana apa dereng? Boten dijawab. Jenengan niku asal pundi? Nggih boten dijawab. Kok wis meneng ae, mergo ngetes meneh. Sangat menang terus akhirnya calon itu buru-buru tersesat terpaksa kemudian dibuka cangkeme kali calon itu dibuka kali cangkeme itu calon semua mau kemudian dijejeli roti kali yang non tersesat itu terus tiba-tiba wongnya sing ngetes pangeran itu guyu cekakan ternyata guyu cekakan si non itu bingung duh ini maksudnya piye mau ditakoki wis mangan durung takoki dalan kok malah kecelakaan menengahin saya kita buka lambene kok malah kecelakaan akhirnya dia niku cerita aku ingin ngetes mengenai pangeran itu tenang orang kayak rezeki ternyata aku saya bukti lagi ternyata Gusti Allah tetap ngekeki rezeki aku meskipun aku adoh saka gambare manungsa aku adoh saka gambare manungsa aku ora kerja aku ora duit tetapi pangeran tetap ngekeki rezeki aku. Dan itu ceritanya saya itu asal cerita itu saking ya Haji Jamaluddin. Untuk apa ya?
Dari Imam Syafi'i itu pendapat yang rezeki itu negari. Imam Malik rezeki itu langsung bapak pengen. Nah suatu ketika Imam Syafi'i ngomong dari Imam Malik, wes saya kayak bukti tau, bener dia omonganku. Lek aku ini rezeki itu negari. Lek kamu rezeki langsung bapak pengen tiba-tiba muncul lagi, dia nggak berbukti tau. Kemudian Imam Syafi'i itu berdamai. Imam Syafi'i berdamai, kemudian ansal opah itu kono apel. Orang tentunya Imam Malik yang nyata. Masih ngomong, baik kira buktine, kira rezeki itu melalui pergawin. Baik kira saya kamu bukti lagi. Saya ini apel iki, aku lagi pergawin tak kena awak Malik. Terus ditambahnya kali Imam Malik. Imam Syafi'i, iki lah buktine, kira rezeki itu melalui pergawin. Imam Malik itu betul kurang anak. Jawab kali Imam Malik. Iki lho, aku ora bergawe, aku menentok nek kene, tiba-tiba aku oleh apel sangka kowe ya. Jadi menunjukkan sama-sama. Jadi memang benar-benar dari kerja juga bisa, dari langsung sama pengen bisa. Karena di dalam teori tasawuf itu wonten kabeh. Tiang itu ditinggali saya makome. Kita tasawuf itu wonten kali makom sabab, wonten makom tajwid. Makom sahabat itu wong lek pengen warak gimana? Wong lek pengen oleh duit dipergali, itu makom sahabat. Jadi sesuatu itu pasti ada sebabnya. Itu makom sahabat. Lek makom tajwid, itu makomnya maringnya Gusti Allah. Pun sok edungo itu wali Gusti Allah. Mencet usilah mulai gunung wiritan tok, tapi tetap jika kewiripan kali Gusti Allah. Tetap jika rezeki dari Gusti Allah. Wadah, Imam Sunan kali jogo toko 3 tahun. Dikai kewiripan dari Gusti Allah. Itu padahal 3 tahun. Nah, itu lek kula panjenengan iki makome niki kasih makom sabar. Makom sabar niku makome mantap lek gak berdewe ya ora oleh duit, nek ora marep niku ya, nek ora mangan yo ora marep. Nah, mengko niku wae ditinggali makome makom. Nah, kalau panjenengan makomnya dari sabar. Al-hadisu dari hadis al-ashiru kang kaping 10. An Kulayb diriwayatkan saking Kulayb bin Hazim lan dadi putrane Hazim. Radhiya mugi ridani Allah sinten Allah taala kali maulur sinten Allah anu saking Kulayb bin Hazim. Kala dika sinten Kulayb bin Hazim sami tu rumo sapa ingsun Rasulullah ing utusane Allah. Yaqulu ngendika sinten Rasulullah, ya qaumi kaum ingsun, utlubu golek sapa sira kabeh al jannata ing swarga bijahdikum kelawan tenanane sira kabeh. Wa rabbulan layu sapa sira kabeh minanari saking neraka bijahdikum kelawan tenanane sira kabeh. Fainal jannata krana satemene swarga layana iku ora turu sapa ta libuwa sapa wong sing golek swarga. Fainan naron lan satemene neraka layana iku ora turu sapa hari buwa sapa wong sing layu saka neraka. Iki dawuhe Kanjeng Nabi, he kaumku golek swarga kelawan tenanane sira kabeh. Lan mlayu saka neraka kelawan tenanane sira kabeh. Dadi yang muslim itu enak, ibadah itu santai itu nggih asal ganjaran sebenarnya. Makanya nopo mawon itu kita gantung niate. Dahan itu biasa itu iso oleh ganjaran tergantung niate. Diwaca bismillah itu biasa ganjaran. Kados tilem, jenengan tilem niku hukum asale niku mubah. Tapi lek asal ganjaran niku lek jenengan niate niku maksiat. Aku turu iku dados aku dadokno aku ninggal maksiat. Ya iku asal ganjaran. Aku turu iki ben aku kok iso kuat ibadah. Niku nggih asal ganjaran. Kados ngopi niku nggih secara usul fikih niku asal ganjaran. Mergo niku ninggal maksiat. Sesuatu yang mubah ketika itu meninggalkan maksiat itu mendapatkan suatu pahala. Jadi wong Islam itu penak berarti lakon apa sing mubah iku iso oleh ganjaran lek dirinya tinggal maksiat. Jadi wong muslim niku ibadah asline penak. Mergo Gusti Allah niku la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Pangeran niku ora ngaboti hambane
La yukallifu nafsan illa usaha, kecuali kejaba kesanggupan dari Allah. Dan itu tentang masalah ibadah. Pangeran itu gak bakal ngebuti hamba di masalah ibadah kecuali dengan kesanggupannya. Jadi ibadah itu asal yang Islam itu enak-enak apa? Dan itu oleh orang itu ngerti niatnya. Makanya dari kajian Nabi itu nama akal bina. Segala sesuatu itu tergantung niatnya. Jadi ngopi ini kalau ada satu ganjaran, kayak diniati tinggal maksiat. Jadi nopo bagi babalan deh asal ganjaran, kayak diniati tinggal mas. Padahal hukum asal dari babalan itu ubah. Tapi kalau kajian tetap niatnya aku babalan, aku isok tinggal maksiat. Aku tinggal maksiat. Jadi itu mulai ganjaran. Itu penak gitu orang Islam. Berarti perdamel itu ubah. Perdamel tinggal maksiat. Sakit. Atau yang muslim itu enakan. Final jannata kalau satu menis warga layana iku ora turu sapa talib muslim nyupre al jannah. Wa inna jannata lan satu menis warga mafufatun iku dikepung bil makari kelawan pira-pira perkara kang gedhe. Wa inna nar lan satu menis neraka mafufatun iku dikepung bila dadi kelawan pira-pira perkara kang gedhe. Wasahawat ilang pira-pira kang nyenengno. Fala tulhiyanna mongko aja nglalekake sapa sira. Fala tulhiyanna mongko aja sampe nglalekake apa ladat wasyahawatku sira kabeh alil akhirati saking akhirah. Mergo swarga niku dikepung kelawan perkara-perkara sing kula panjenengan boten saged. Kados salat niku nggih kesel, kados poso niku nggih nesu. Dan swarga niku ngancen dikepung kali perkara sing boten sing kula panjenengan sing boten seneng niku. Ibadah-ibadah niku nggih apa, kados ngaji niku nggih apa. Terus pancen dari kajian Nabi, bainal jannata mahfufatun bimakan. Terus swarga niku dikepung, dikebai dengan perkara yang dibenci oleh manusia. Kados salat, kadang penak-penak turu tiba-tiba ada. Terus nopo kok lagi penak-penaknya dolanan, tiba-tiba dikon ibadah. Wa inna nara mafatun billah. Neraka niku digabung dengan perkara sesuatu sing enak. Suatu sing enak, suatu sing nyenengke. Terus kalau mawon tentang masalah maksiat itu pasti enak sekali. Boten enten enak. Terus mantep enak. Apa enak. Maksiat itu enak sekali soalnya itu. Aku dikepung dengan sesuatu yang enak tapi itu oleh swarga dikepung dengan perkara yang betul enak, perkara yang diketinggi. Perkara abot itu apa neraka dikepung dengan perkara yang enak. Terus maksiat yang dunia itu mesti enak kok. Itu yang sebetulnya enak. Maksiat itu mesti enak. Baca alam teko hadis akhari dan dalam hadis kalian hadis dan dalam hadis akhari kalian Abi Sa'id Al-Khudri diriwayatkan Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu Allah Ta'ala alaihi wasallam. Ani Nabi Sa'id diriwayatkan Nabi sallallahu alaihi Allah Ta'ala alaihi wasallam alaihi wasallam. Assalamualaikum kepada keselamatan sama Allah. Anda oleh satu mereka Nabi kola yang nanti kos mereka Nabi. Yunati undang sopo muradin sopo musim undang. Tidak ada kola yang mereka mancing sopo ahli jannati sopo penduduk suarga. Bil jannati yang dalam suarga. Dalam saiki lamun ketui surokabe. Antah yuter itu urip sopo surokabe. Kalau tamutu lan ora bakal mati sapa sira kabeh abadan dalam selawase. Wa ana lan dalam saiki lakum untuk kedue sira kabeh antasihu utayan ento sehat sapa sira kabeh. Wala tasqamu lan ora bakal lara sapa sira kabeh abadan dalam selawase. Di dawuh Nabi, sosok oleh swarga wong ahli surga niku bakal diceluk karo wong sing nyeluk. Terus ana lakum antahyu wala tamutu. Penduduk swarga awak iku bakal urip selawase ora bakal mati. Nang swarga iki awak ora bakal mati selawase, urip selawase. Nek swarga iki awak bakal sehat selawase ora bakal mati. Swarga biasa boten enten penyakit. Boten enten wong sing lara, boten enten wong sing mati. Urip terus abad. Selama-lamanya iku urip. Sehat terus boten enten lara swarga. Wa ana lakum antasabbu
wala tahrum. Nom kabeh. Swarga niku mboten enten mosok tuwa-tuwa niku mboten enten. Terus tiang-tiang tuwa sing dunya becik itu swarga niku dadi nom. Mergo ing swarga niku mboten enten critane wonten sing tuwa mboten. Iku wis berubah dadi nom kabeh. Selawase nggih nom swarga. Wa alakum antan amu falat taba'asu abada. Asane swarga niku ya wonten nikmat kok. Nikmat kok mboten enten kerusakan. Dari kaum ta'ala dengan pendidikan Allah Ta'ala wanutu antil kubul jannatu uristubuha bima kuntum ta'malun. Hadisul tawiki wal hadis Ar-Rabi'a asyara nomor 14 An Anas diriwayatkan saking Anas bin Malik yang dadi putrane Malik radhiya mugi ridani Allah subhanahu Allah anu saking Anas bin Malik qala ngendika Rasulullah sinten utusan Allah Rasulullah sinten utusan Allah sallallahu mugi barakatate Allah subhanahu taala alaihi wasallam wa sallama lam mugi keselamatan sinten Allah ing Rasulullah. Iltaqa ketemu Rasulullah sinten kanjeng Nabi ma Jibril dalam seperti Jibril alaihi salam faqala ngendika sinten Rasulullah al ala ummati apa to iku ing atase umat ingsun hisabun utawi hisab faqala ngendika sinten Jibril na'am iya alaihim iku tetep ing atase umat hisabun utawi hisab wiru Abi Bakrin kang saliyane Abu Bakar radhiya bikritani Allah subhanahu wa ta'ala Allah anu saking Abu Bakar laisa ono alaihi atas Abu Bakar Isa bernopo Isa. Nabi niku tamat dengan malaikat Jibril. Itu malaikat Jibril, umatku benjing ning akhirat iku dihisab apa ora? Dijawab oleh Jibril, yo, umatku ning akhirat iku dihisab. Tapi sakliyane Abu Bakar sing boten dihisab ning akhirat iku namung Abu Bakar. Yo kalau diucapno lalu Jibril, ya lalu marek ya Abu Bakar, Abu Bakar, udkhulul jannah. Abu Bakar kalbu swarga. Nah, iku sing umat Kanjeng Nabi sing boten kalbu swarga sing boten dihisab kuwi Abu Bakar. Ora ngendika sapa Abu Bakar, la taqulu ora mancing sapa ingsun. Al jannata ing swarga hatta yadkhula sing mancing ma'i ing dalam seputane ingsun man sapa wong ahabbakan demen sapa man ing ingsun fitari dunya ing dalam mungkin dalam dunia. Abu Bakar pas ketika teng akhirat itu dia mlebet tanpa hisab kalian bersyukur. Abu Bakar mlebu swarga. Kemudian Abu Bakar boten purun mlebu swarga. Abu Bakar ngomong dengan pangeran, la adkhul jannah hatta yadkhula ma'iman ahabbani. Aku ora mlebu surga sing pangeran sadurunge wong sing seneng aku, wong sing karo aku iki mlebu swarga. Wong sing demen aku ning dunya iku yo mlebu swarga. Lek wong niku sampe mlebu swarga, moko kula gelem mlebu swarga. Lah niku. Ada Kanjeng Nabi ning hadis lain, yuksarul mar'u ma'a man ahabba. Wong niku bakal dikumpulno karo wong sing disenengi selama urip dunya. Wong seneng ulama becik ning akhirat nggih dikumpulno kalih ulama. Wong seneng kiai becik dikumpulno kalih kiai. Wong seneng Kanjeng Nabi, seneng sahabat becik dikumpulno kalih Kanjeng Nabi kalih sahabat. Kau yuksarul mar'u ma'a man ahabba. Wong niku dikumpulno karo wong sing disenengi oleh kita. Hadis utai hadis asal disa asyara kan nomor 16. An Ali bin Abi Thalib diriwayatkan saking Ali bin Abi Thalib. Karo mangkuli ake Allah sallallahu alaihi wasallam Ali bin Abi Thalib. Ana wa satu pun Ali bin Abi Thalib. Qala ndika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sabane wong ora ing maca sapa ing maca kul huwallahu ahad ing maca kul huwallahu ahad ila akhirnya maring akhir surat Al-Ikhlas pada surat Al-Fajr yang dalam sawise surat subuh asyra maratan kelawan 10 ambalan lam yasil mongko tumeka ilahi maring kan apa dzambun apa dosa bidalikal yaumi ing dalam mengkono dina. Dewe Kanjeng Nabi
sapa wong sing maca surat Al-Ikhlas Allahu ahad Allahu somad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad sampai bar sakwise salat subuh mongko Gusti Allah iku bakal nakdirno wong iku nglakoni dosa selama dina. Kemudian bakal lakon apa sabab nuzul hadis surati apa mudune ikhlas surat. Kala ketika sapa Ubay bin Ka'ab baca bin Abdillah wa Abu Aliyah wa Subi wa Ikrimah radhiyallahu ta'ala anhu ajmain. Bersama ada dikumpul sapa kufar Makkah, sapa kafir Makkah. Lahum utawi kufar Makkah Amir bin Tufail, Zaid bin Qais wa ghairuhum hadur wa qalu ya Muhammad siflana rabbaka amin dhab au min fiddah au hadithin au min nuhas. Wonten sebab asbabun nuzul surat Al-Ikhlas. Kufar Makkah itu kudu kumpul takon mengenai Kanjeng Nabi. Muhammad sifatono pangeran apa teko emas utawa teko besi utawa teko perak. Jadi itu kafir emas. Sebab kali Kanjeng Nabi Muhammad faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam anna Rasulullah innallaha la yusbihu syai'an wa la aqulu syai'an min qawli nafsi. Aku iku utusane Gusti Allah. Pangeran iku ora serupa karo wae. Terus kemudian Allah menurunkan surat Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Iku asbabun nuzul surat Al-Ikhlas ketika Kanjeng Nabi niku ditakoni kalih dikeke nyifati kalih kufar Makkah, kafir Makkah. Iki kula terakhir kula ngaturaken para putra nami ingkang wonten omongan-omongan kula ucapan-ucapan kula ingkang berkenan dengan kula aturaken Bapak sangat memberikan kita. Ini pun malam 25 dari Imam Ghazali ikuti kitab Al-Anan itu Lailatul Qadar tidur di Kemis. Iku Lailatul Qadar dari Imam Ghazali prediksi Imam Ghazali itu tanggal 25 malam selawe prediksi Imam Ghazali. Tapi jadi kita sih prediksi. Istihad itu ada yang kadang benar kadang salah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.